العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Al haditsu utawi hadis asani kang kaping pindho iku an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, diceritakno saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala ngendika sapa Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalu ora nampa sapa Allahu Allah salata ahadikum ing salate salah sijine sira kabeh, idza ahdasa nalikane hadas sapa ahad, hatta yatawaddoa sehingga wudu sapa ikilah ahad. Dadi hadis nomor loro iki diriwayatno sangka Abu Hurairah. Sahabat Abu Hurairah iki dijuluki ahfazus sahabat, sahabat sing paling akeh apalane hadis. Beliau termasuk ketuane ahlus suffah. Beliau iku termasuk ketuane sahabat sing ahlus suffah. Ahlus suffah iku apa? Sahabat-sahabat sing mondok ning ngene Kanjeng Nabi, mulazamah. Mulazamah mulazamah tamah. Jadi ashabus suffah iku julukane ashabus suffah, sahabat-sahabat sing manggon ning ngene empere masjid iku jenenge sahabat ashabus suffah. Cara basa Jawane sahabat-sahabat sing manggon ning empere masjid. Jadi do gak sangu, dus do bonek, nek Rasulullah gadah ya Rasulullah maringi, nek gak ya gak. Nek gak ya gak, sampai kadang ngeleh, kelaparan sampai kadang 2 hari, 3 hari. Ini mulazamah tamahnya, Masya Allah. Sampai-sampai ketika ada ayat di juz 28 itu ada anjuran bahwasanya ada kewajiban ketika orang sowan ning ngene Kanjeng Nabi itu harus membawa sedekah. Ya ayyuhalladzina amanu idza najaitumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum shadaqah. Karena apa? Diwajibkan orang-orang dulu ketika sowan ning Kanjeng Nabi harus membawa sedekah, cara saiki nggawa samlam templek, karena Rasulullah menghidupi para sahabat-sahabat ashabus suffah. Jadi sahabat ashabus suffah ketuane sahabat Abu Hurairah. Beliau masuk Islam iku tahun 7 Hijriah. Jadi masuk Islam tahun 7 Hijriah, ngomani Kanjeng Nabi gak sampai 4 tahun, 3 tahunan. Tiap hari poso, tiap hari qiyamul lail, tiap hari maca tasbih ring ngene Gusti Allah 12.000. Dimaca tasbih sahabat Abu Hurairah iku 12.000. Jadi beliau iki termasuk ashabus suffah, termasuk wong sing gak gelem njaluk cara sampai wis kadar darurat lho, ngeleh iki lho. Iki gak gelem njaluk, ora gelem njaluk sampai cara wis kadar darurat iki sampai ngeleh temenan cara karek matine gak gelem njaluk. Tawakale ring Gusti Allah gede. Iki sahabat Abu Hurairah. Dan sahabat-sahabat ashabus suffah yang jumlahnya semono akeh ya seperti itu memang. Ya. Mulazamah regene Kanjeng Nabi tamah. Tamah, ngaji terus. Mulakno saat iku ketika Abu Hurairah ditanya, "Lho kenapa awakmu kok iso paling apal hadis paling akeh dibanding sahabat-sahabat yang lain?" Mulakno jawaban sahabat Abu Hurairah ketika sahabat Muhajirin dan Ansor sibuk di pasar, sibuk di kebun, saya selalu mengaji kepada Rasulullah. Saya selalu bersama Rasulullah. Artinya mulazamah tamah, dak tahu ninggal ngaji karo Rasulullah. Dak tahu ninggal ngaji karo Rasulullah. Jadi ngaji terus karo Rasulullah. Mulazamah tamah. Jadi sangka iki iso diambil kesimpulan, wong iku duwe makom dhewe-dhewe ning ngene ngersane Gusti Allah. Ana wong iku makome tijarah dagang, ana wong iku makome ning sawah, ana sing makome makom taklim wa ta'allum kaya sahabat Abu Hurairah. Engko dijelasne Imam Al-Ghazali ning Ihya bar bab iki. Paling engko pertemuan 2 hari 3 hari. Ana wong-wong memang sing afdhole gak usah kerja. Itu ada nanti dijelaskan Imam Ghazali. Ada orang 4 yang termasuk wong iku afdhole gak usah kerja memang. Termasuk Yaiku wong sing alim utawa wong sing belajar. Kak afdole gak usah kerja memang. Itu nanti dijelaskan Imam Ghazali dalam perinci ya. Jadi wong iku gak usah ora iso terus dikritik wong kiai kok gak kerja. Delok kiai ini piye sih, nanti diperinci. Lek kiai ini kiai tek etok yo, ngajar ra patek yo, ya mending kerja wae, ana kecukupane. Delok Mbah Mun nalikane biyen kan masyhur beliau itu dadi ketua kongsi. Ya, ketua kongsi cara saiki dadi apa, ketua perikanan ning pasar ya, pasar iwak sarang. Tapi ketika beliau ketika wis duwe santri, beliau meninggalkan pekerjaan itu. Karena memang afdolnya itu gak kerja. Ini sahabat Abu Hurairah. Nah, kuat. Ya kuat. Ini mulazamah, mulazamah tammah. Ya. Jadi melarat ya. Mulane sampai Imam Syafi'i mengatakan, oh Imam Syafi'i loh dawuhe. Jadi orang ngira sukses. Orang ngira sukses wong golek ilmu nalikane golek ilmu kok hidupe mewah. Jadi kudune kekurangan kudune. Sangune misalnya kakean, jadi kurangi. Kurangi, misalnya ning omah dikirim 1 juta misalnya, ya jaluk kurang. 200 mawon. Atau 300 mawon. Ya. Kang Bari sangone piro? Eh? Untuk jajan piro? Eh? Jajan tok? Ya Allah Gusti Cung, Masya Allah. Ditabung wae, Cung, lah ilah semono, Cung. Wah, aku yang merdeka. Umpama aku disangoni semono, Cung. Wah, kitabku saumbruk zaman biyen. Aku mau duit-duit itu tak tuku kitab zaman biyen wis mbuh wis tuku kitab, tuku kitab, tuku kitab terus. Padahal sanguku 300 zaman biyen, 300 ku mangan karo jajan wis sak cukup wis. Entak ya ora urusan, ora bakal njaluk wong tuwa. Dadi iku ora usah akeh-akeh, celengi, celengi dhewe niki kula mendhet 300 mawon, Pak, sing 1 juta kula tabung ten gene jenengan mangke kangge masa depane kula lho ngono, Cung. Yo, paham? Yo. Kanggo masa depane kula akeh-akeh yo. Mare sampe lho lapo. Mulakno para ulama ngendikakno ya. Para ulama iki ngendikakno tenan. Dalam kasusnya sahabat Abu Hurairah ya. Umpama lho. Dalam bab iki lho, umpama wong iku mencurahkan semua waktunya. Wong iki lho mencurahkan semua waktunya untuk ilmu. Andaikan wong iku mencurahkan kuwabeh semua waktunya iku untuk ilmu. Ilmu iku mau maringi sebagian, Cong. Ora iso kabeh. Apa meneh dibagi-bagi. Jadi umpama wong iku mencurahkan kuwabeh waktunya untuk ilmu, ilmu tidak akan memberikan semuanya, enggak bisa. Hanya sebagian. Apa meneh cara waktune enggak terlalu fokus untuk ilmu, ya enggak akan mampu, enggak akan bisa. Termasuk nomor 1 iku mau. Sahabat Abu Hurairah mulazamah. Lho mulazamah wis sampai ngono, mencurahkan waktune sampai ngono ya. Ngono wae gak iso marisi sangka Rasulullah kabeh gak iso beliau. Hanya sebagian, termasuk al-muksirin, wong sing paling akeh apalane hadis. Nomor 2 termasuk itu adalah Sayyidina Ibnu Umar, Abdullah bin Umar, ya, sahabat Anas bin Malik nomor 2 ya, nomor 2 Anas bin Malik, Ibnu Umar, Aisyah, Ibnu Abbas, terus Abi Sa'id Al-Khudri. Ini termasuk sahabat-sahabat sing apalan hadis paling akeh ya. Iki termasuk ceritanya sahabat Abu Hurairah. Biar kita bisa ambil pelajaran, beliau juga mulazamai tamah, gak pernah ninggal ngaji karo Rasulullah dan juga mendapat doa Rasulullah untuk dongane guru istilahnya. Cara saiki untuk dongane guru, masyaallah ya. Jadi Kanjeng Nabi ngendika qala Rasulullah la yaqbalu. La yaqbalu. Berarti iki la yaqbalu nuduhno dawuh iki dimaknani iso ora sah berarti. La yaqbalu ora sah berarti. Ora nampa Allah berarti ora sah. Salate wong suwiji nalikane dekne ida ahdasa ya. Jadi la yaqbalu iki dimaknani berarti ora sah salate wong sing nalikane salat dekne ora duweni wudu, ora sesuci. Paham? Berarti la yaqbalu maknane ay la yasihu. Ora sah, ora bakal ditampa Allah, maksudnya ora sah indal fikih. Lah, ana ijma'i sahabat. Jadi masadirul ahkam termasuk nomor 3 itu termasuk cara kita kan ijma' kan. Al-Qur'an, hadis, ijma', masadirul asliyah, masadirul asliyah. Masadirul asliyah, kitab, sunnah, ijma', qiyas, itu masadirul asliyah. Iki ijma'e para ulama. Ulama sepakat ijma nek salat iku kudu suci. Jadi ijma itu belum tentu harus menggunakan referensi terus hadis atau apa. Itu bisa saja langsung ulama menyimpulkan sebuah kesimpulan dan tidak langsung hadisnya sharih, enggak harus. Jadi tidak harus hadisnya sharih. Kalau ulama itu ijma sepakat, itu sudah menjadi sebuah ketetapan hukum. Nek sholat kudu suci, baik sholat wajib atau sunnah, iki ijma'i sahabat. Ijma'i para ulama. Jadi ijma'i para ulama, nek sholat iku kudu suci. Baik sholat iku sunnah, sholat iku wajib kudu suci. Baik sholat jenazah, bahkan sholat jenazah pun itu harus menggunakan sesuci. Meskipun ada sebagian ulama yang mengatakan sholat jenazah itu tidak harus memakai wudhu, tidak harus sesuci karena disamakan dengan doa. Tidak bisa coro kiase nih gini sholat iki adoh. Sebab sholat jenazah iki gak ono rukuk sujute. Artinya ketika dikiaskan dengan sholat, artinya ketika dikiaskan dengan sholat tidak bisa kias secara utuh. Ada kias ma'al farik. Karena sholat jenazah tidak ada rukuk dan sujudnya. Makanya di sisi sama dalam masalah doa ini lebih condong ke doa. Makanya ada ulama yang mengatakan sholat jenazah itu tidak usah pakai sesuci. Karena sisi doanya ini lebih unggul. Kalau menurut beliau lebih unggul karena andaikan kita tandirkan, kita kiaskan, coro pikirannya beliau kan kiaskan. Coro beliau kiaskan dengan sholat ini apa kias ma'al farek. Ada fareknya, ada perbedaan yang sangat mencolok sekali. Tidak ada rokaatnya, tidak ada rukuk dan sujudnya dan banyak. Maka cenderung dekat kepada doa lebih tinggi, maka disamakan dengan doa. Ketika doa tidak usah ada syarat untuk sesuci wudhu. Doa kan tidak usah untuk wudhu. Tapi kalau ulama-ulama mengatakan kaul ini mardud, meskipun itu logikanya masuk, tapi kaul ini mardud. Ulama-ulama mengatakan itu kaul yang tolak para ulama ya. Meskipun itu logika, itu artinya pendapat seperti itu untuk kajian kan, untuk kajian ya. Segi kesamaan kepada doanya itu yang menilai seperti itu karena lebih condong banyak kesamaan dalam segi doa, tidak dalam segi sholat. Ya, dalam segi sholat mungkin di qiyamnya saja dan takbirnya saja. Ya, segi cenderung ke doanya lebih tinggi. Ya. Inti sholat jenazah apa kan? Doa no kan? Nah, seperti itu. Tapi kaul ini mardud ya. Tapi kaul ini mardud ya. Lah, di zaman Islam awal, wong iku wajib wudhu setiap kali sholatan. Setiap ape sholat iku harus wudhu. Setiap ape sholat wudhu. Nah, terus songko hadis iki bisa diambil kesimpulan hukum iku dirombak, hukum iku diganti yang menunjukkan bahwa wudhu satu kali itu boleh untuk beberapa sholatan. Baik untuk sholat zuhur, asar, maghrib, isya, wudhu pisan oleh. Itu kan kita kan nggak tahu sumber hukumnya mana. Kita belajar dalam fikih. Wudhu satu kali boleh untuk beberapa sholatan. Kita kan selama ini belum tahu arahnya ulama ini ijtihadnya dari mana, hadisnya dari mana lah. Kita ini mulai belajar sedikit demi sedikit ya. Termasuk hadis ini ya. Termasuk hadis ini itu menunjukkan bahwa wudhu satu itu bisa dibuat untuk beberapa poso sholat. Lah, terus lagi menunjukkan kata la yaqbalu ora ditompo. Kata-kata ora ditompo. Kadang belum tentu perkarane gak sah loh, Jung. Kadang-kadang makna ora ditompo, Allah ora nompo. Ya, kata-kata ora ditompo iki kadang-kadang belum tentu perkarane gak sah. Ono sing perkarane sah tapi gak ditompo. Ono perkarane sing iku sah tapi gak ditompo. Lah, ono perkara ora makbul, ora ditompo tapi tetep sah. Contoh kaya wong sing ning gene hadis disebutno Rasulullah man ata arrofan au kahanan au kama qol. Wong sing teko ning gene juru badhe, ning gene dukun, maka salate gak ditampa selama 40 hari. Iki salate iki sah. Karena secara fikih, secara syarat rukun sah, tapi secara ditampa apa ora tidak diterima karena ada hadis man ata arofan au kahanan. Iki nuduhno nek lafat tembung la yaqbalu, kata-kata ora ditompo, kadang belum tentu perkarane gak sah. Sah, ono sing sah tapi gak ditompo. Ono sing sah tapi gak ditompo. Ya. Ya iku mau contone salate wong sing neka ning gene juru badhe, wong sing neka ning gene kahin iki selama 40 hari salate ora ditampa Allah tapi sah. Tapi sah. Tapi nek tembung kabul, saiki nek tembung kabul yaqbalullah. Nek tembung kabul berarti mesti sah. Ya, mesti sah. Nek tembung kabul iki mesti sah, tapi durung tentu diterima. Paham? Nek tembung kabul iki mesti sah, Jong. Ya, mesti sah. Tapi sah itu durung tentu diterima Allah loh, Jong. Nah, iki kita harus bisa membedakan. Nah, iki termasuk yang dimaknai hadas ya, makanya iki layak balullaha sholata hatikum berarti nek wong iku kok salat gak wudu, gak ditampa Allah. Berarti maknane ya gak sah, ya gak ditampa tenan. Paham? Lah saiki pertanyaane, nak salat iku jarak gak duwe sesuci, terus jarak salat hukume piye, Cung? Wong iku jarak salat dhuhur misale. Tapi ketika dia salat iku gak duwe wudu, jarak. Jarak gak wudu. Jarak gak wudu terus salat hukume piye? Iki, Jong, hukume ngeri, Jong. Ana wong salat kok jarak gak wudu. Cara Imam Abu Hanifah hukume kafir, Jong. Cara Imam Abu Hanifah iku hukume kafir. Nek cara kita kabair, dosa gede. Ya. Cara Imam Abu Hanifah iku hukume kafir. Medeni ya. Jadi lah wis, lafat idza ahdasa, Jong. Iki nuduhno ning ngene lafat ahdasa, idza ahdasa lho, Jong. Nek ancen benar-benar ya yakin hadas. Lafat idza ahdasa ini menunjukkan cara istidlal iki ngomong bangsa mujtahid, pikirane mujtahid lho, Jong, istimbat ya. Lafat idza ahdasa iki nuduhno ning ngene yakin nek hadas. Nek ragu-ragu, yo enggak. Al yakinu la yuzal bisyak. Ini nuduhno nek ancen dekne yakin hadas. Jadi ana wudu sing memang ora disunahno tajdid. Aku bahas tentang tajdidul wudu. Lah, tajdidul wudu engko ning ngene hadis belakang. Itu tidak disunahkan kalau wudunya belum digunakan apa-apa. Misalnya kowe wudu, Jong. Saiki ora nduk ginakno nggih ibadah apa-apa, Jong. Terus engko kowe ape salat zuhur. Ya misalnya sing jarake cedhak wae lah. Misalnya salat maghrib, Jong, kowe wudu, Jong. Oke, bar maghrib wudu lah. Bar maghrib kan wudu, bar salat maghrib ngentot terus wudu. Terus belum kamu gunakan salat sunnah, tidak kamu gunakan apa-apa. Terus nanti kamu salat isya, apakah disunahkan tajdid? Tidak jawabannya. Karena wudunya belum digunakan apa-apa. Ya. Oh, iki nek hadis iki diterangno kuwabe istimbate ulama ya ora barbar, Jong, kowe engko. Mondok 20 tahun ya ora barbar ya. Yes. Al hadisu san al hadisu al asalis. Utawi hadis. Jadi tadi ya intine ijma ulama mengatakan bahwa nak salat iku kudu sesuci. Itu wudu lah gampangane ya. Baik salat itu sunnah atau sholat itu wajib, itu harus sesuci. Adapun ulama yang mengatakan sholat jenazah tidak butuh wudu, tidak usah wudu, ini qaulun sing mardud. Al haditsu tsalitsu utawi hadis sing nomor 3. Keterangane akeh. Utawi hadis as-salisu kang nomor 3 iku an Abdullah ibni Amr ibni al-As. Iku diceritakno saking sahabat Abdullah bin Amr ibn al-As. Masya Allah. Wa Abi Hurairah lan diceritakno saking sahabat Abi Hurairah wa Aisyah lan sahabat Aisyah radhiyallahu taala anhum. Qalu padha ngendika sapa wong telu. Amr, sahabat Amr, Abu Hurairah, Aisyah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngene iki jong jenenge tetep jenenge ngene iki jenenge hadis ahadi jong. Ahadi. Sebab tidak sampai ning bilangan mutawatir. Jadi hadis iku sahih, tapi sahih iki imma dekne iso mlebu ning ahadi, iso ning mlebu ning mutawatir. Nah ahadi jong, nek ahadi hadis iku kok ahadi, iku misalnya ditentang jong. Artinya ulama yang menentang itu tidak apa-apa karena ahadi ini masih dilalahnya. Dalalahnya masih dzon jong. Masih dzon jong. Dalalahnya menunjuk hukum ini masih dzon. Ketika hadis itu dilalahnya masih dzon, belum qat'i, masih dzon, ini pasti akan rawan sekali terjadi khilaf. Di cara kaidah usul fikih ngono. Kalau hadis ahadi, yo, kalau hadis ahadi ini dalalahnya ini tidak bisa 100% qat'i karena ada ahadi. Makanya nanti pasti di situ ketika kok dalil itu kok dzon, itu pasti akan ada khilaf. Wis gampang kamu pokoknya neliti. Masalah iki ana khilaf apa ora iki gampang, Jong. Dalile sing masodirnya ini kita cari dulu. Apakah masodirnya ini hadisnya sahih? Kalau sahih oke, kalau sahih ini masuk dalam kategori ahadi atau tidak, atau mutawatir. Kalau ahadi, kalau hadisnya ahadi, berarti ini sudah bisa dipastikan akan ada khilaf. Kalau hadisnya mutawatir, nanti dulu. Kalau mutawatir, dilalahnya qat'i, jong. 100%. Tapi makna yang ditunjuk belum tentu bisa dalalahnya qat'i, belum tentu. Karena masih mengandung ihtimalul makna. Ya, jadi masih yo dalil iku mutawatir, tapi nek makna yang ditunjuk dalalai kok masih ambigu, masih bisa ke kanan, bisa ke kiri. Dalalah maknanya loh, Jong. Tadi kan dalalah riwayatnya loh, Jong. Kalau dalalahnya riwayatnya ini kok belum bisa menunjuk makna 100%, ada ihtimalul makna, itu pun pasti akan ada khilaf. Itu pun pasti akan ada khilaf. Lah wong hadis ahadi saja, ahadi dalalahnya tidak bisa qat'i. Ya Bu, oke dalam menunjuk ahkam bisa dibuat referensi, bisa dijadikan sebuah pijakan hukum. Memang hadis sahih seperti itu. Hukumnya bisa dibuat pijakan untuk menentukan sebuah hukum. Tapi apalagi hadisnya sahih, ahadi, maknanya masih 70%. Apalagi dalam hadis tersebut maknanya masih ihtimal, tambah rawan khilaf lagi. Lah wong sing hadis mutawatir saja. Mutawatir saja. Ketika di situ, oke dalalahnya memang sudah dalam riwayatnya loh, Jong, 100%. Tapi kalau maknanya itu masih makna ihtimal, ihtimalul makna, maka ini akan ada khilaf. Contohnya Quran lah. Quran kita tahu Quran itu adalah mutawatir. Riwayat Quran itu kan mutawatir. Mutawatir itu gampangnya riwayatnya sahabat akeh. Ada yang mendefinisikan pokoknya sahabat gak ketung. Sahabatnya gak ketung. Diriwayatno sahabat gak ketung. Ono sing riwayatno, ono sing muni minimal diriwayatkan 20 sahabat. Ada yang paling rendah 10 sahabat. Harus diriwayatkan minimal 10 sahabat. Dan nanti di versi kedua, di generasi kedua harus tetap. Kok misalnya di generasi pertama kok 10 sahabat, terus nanti di zaman tabiin kok malah gak populer. Ini gak masalah karena sudah mutawatir dari awal. Tapi kalau hadis sahih, hadis riwayat ahadi jong. Contoh hadis ahadis koyo ngene iki, utawa hadis innamal a'malu binniyat. Itu kan ahadi yang meriwayatkan itu kamu coba tilik, itu ahadi semua. Itu tidak mutawatir. Kemarin sudah saya terangkan hadis itu tidak mutawatir. Andai kan kok di kurun 2 yaitu kurun siapa? Tabi. Delalah jong muridnya sahabat, jong muridnya Sayyidina Umar. Ono 100. Berarti kan setelah ning gene tabi'ut tabi'in, ini hadisnya menyebar tambah akeh kan? Tidak bisa dikatakan mutawatir. Mutawatir iki harus tobakoh dari awal. Awalu tobakoh itu tobakoh sahabat. Jadi ketika kok di zaman tabi'in tambah akeh, tidak bisa dinamakan hadis mutawatir. Contoh saja, kalau mutawatir fil Quran, Quran ini mutawatir. Tapi maknanya masih mengandung ihtimal. Maka ini pun akan pasti ada khilaf. Ada khilaf. Contohnya dalam masalah wudhu saja, yuk, masalah wudhu saja. Apakah dalam wudhu itu harus ada niat? Apakah dalam wudhu harus ada niat? Itu maka nanti akan ada timbul masalah khilafiyah yang sangat sangat panjang sekali. Apakah wudhu harus membasuh semua kepala? Itu kan masalah khilafiyah. Meskipun dalam Al-Quran wamsahu biru'usikum. Al-Quran mengatakan wamsahu biru'usikum. Ru'us, apakah ru'us ini apakah menunjuk kepada jamak yang harus dimaknai semua? Atau baknya masuk dalam jamak yang dimaknai sudah cukup sebagian? Ini akan ada masalah khilaf. Ya. Innamal bai'u antaradin ya ayyuhalladzina amanu. Wa kata Al-Qur'an, ya Al-Qur'an dalam masalah tayamum, ya. Dalam masalah tayamum. Wa aidikum, nah ini ayat tayamum wa aidikum min. Wa aidikum min. Tidak, Allah tidak menunjuk lafaz sampai marofek. Makanya kalau menurut mazhab Imam Malik cukup tayamum cukup sampai sini. Ini lafadznya mutawatir. Riwayatnya mutawatir, tapi maknanya masih ada khilaf. Yang tidak bisa ada khilaf itu mutawatir dan maknanya memang qat'i. Maknanya jelas, nas. Nas loh, maksudnya nasku nas sing la yahtamilu maknan ghair. Tidak bisa ada ihtimal makna lain. Maknanya memang ditunjuk makna itu satu. Ini gak akan ada khilaf. Dan kalau riwayat mutawatir kalau diingkari hukumnya kafir. Riwayat mutawatir diingkari itu kafir hukumnya ya. Kalau hadis sahih ahadi itu yang ingkar tidak kafir, tapi fasik ya. Mulane kalau ada orang yang ingkar kepada mi'raj hukumnya tidak kafir. Karena mi'raj itu tidak nasul Quran tapi hadis, dalalahnya hadis sahih. Tapi kalau ingkar Isra hukumnya kafir karo mansus fil Quran. Wailun lil aqabi minan nar. Wailun utawi kerusakan. Lil aqabi ku kedue pira-pira wong sing duweni tungkak minan nari sanging neraka. Dadi hadis iki kita tahu dalam Bukhari asbabul wurute ana sing ngerti? Apa Kang Abil asbabul wurute hadis iki? Bolak-balik ning ndi-ndi ana terus hadis iki. Asbabul wurute piye? Sahabat-sahabat saat iku wektune salat mepet, akhirnya wudune cepet-cepetan. Rasulullah langsung nada pengumuman gampangane. Itu menunjukkan Rasulullah sangat wigati, perhatian kepada santri-santri ini. Dalam masalah apapun diperhatekno. Satu, perhatiannya Rasulullah. Nomor loro, Rasulullah itu sosok yang amar ma'ruf nahi mungkar selalu. Wudune sahabat cara gak roto, langsung dingendikane ngono. Banter Kanjeng Nabi. Undang-undang banter, pengumuman cara banter. Wailun lil aqabi minan nar. Ini Rasulullah banter loh. Banter. Jadi Rasulullah pengumuman iki banter. Maknane apa? Maknane kan ning ngene lafate Quran ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati fasilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Karena ada yang salah makna. Wa arjulakum. Ini ada yang mengatofkan ning ngene wamsahu. Nak diatofkan ning ngene wamsahu, ning ngene mashu berarti sikil iki ora wajib dibasuh, tapi mashu. Makanya ada sebagian golongan yang itu kaulnya mardudah, kaki itu tidak kayak Syiah. Kaki itu tidak wajib Tidak menjadi rukun wudhu, tidak menjadi wajib, tidak menjadi syaratnya harus dibasuh. Tapi cukup dimashu. Artinya kalau mashu gak roto. Nah, tapi sama Rasulullah, ini ulama-ulama menolak pendapat itu dengan hadis iki mau. Ketika Rasulullah melihat ada sahabat yang anggota wudhunya tidak ada lum'ah, ada satu satu sing ketok, lum'atan sing gak sing ketok sak delemok bahasane lum'ah sing gak kebasuh, iki Rasulullah langsung menegurnya. Artinya kaki ini harus wajib dibasuh. Wajib dibasuh. Jadi wa arjulakum diatofno ning ngene faghsilu ya. Faghsilu wujuhakum ning ngene wujuh. Nah, ning ngene wujuh. Ning ngene wujuh. Lah, kenapa kok langsung ana fasel antara ghuslu dan mashu? Ini dalam lughatul Arab ini menunjukkan makna yang di situ daqaiq. Allah menunjukkan famsa wa ya ya idza qumtum faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Kan ghuslu kabeh. Wamsahu bi ru'usikum mashu. Terus bar iku ghuslu neh. Ini makna kalau menurut ijtihad para ulama, Allah memisah nyela-nyelani antara mashu dan ghuslu. Ini menunjukkan bahwa adanya tartib. Ini menunjukkan bahwa adanya tartib dalam fil wudu itu fil Quran. Ya. Jadi iki Rasulullah jauh. Lah, terus bagaimana, apakah kaki terus nak tangan, misalnya kok tangan kok anggota nih gak dibasuhi secara sempurna? Apakah masuk dalam kategori ini? Jelas na'am, jawabnya na'am. Semoga anggota wudhu disamakan dengan aqob kaki berarti. Berarti kok anggota wudhu ini ono sing gak kebaso saiki ya, itu termasuk mendapat ancaman wailun lil aqabi minan nar. Bukan hanya kaki, tapi semua anggota wudhu. Ini semua anggota wudhu. Insyaallah ya. Jadi semua anggota wudhu bukan hanya kaki saja, tapi semua anggota wudhu ini menunjukkan. Ini dalalahnya seperti itu hadis ini. Pokoknya kok anggota wudhu, semua anggota wudhu misalnya tangan, kok nggak kebasuh secara komplit ya seperti itu nanti mendapat ancaman wailun lil aqabi minan nar. Insyaallah ini diriwayatkan sahabat Abdullah bin Umar ya, Abdullah bin Amr, Abu Hurairah dan Aisyah. Abdullah bin Amr wis tau tak ceritani kae rawinya, beliau rawi hadis termasuk sahabat Abadillah. Sahabat sing Abadillah itu ada empat, yaitu Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Amr bin As. Kudu hafal itu Abadillah yang disebut dalam hadis ya, biasanya Abadillah itu empat itu. Beliau itu tidak pernah tidur. Kalau malam itu tidak pernah tidur. Kalau siang itu puasa. Sahabat yang terkenal ahli ibadah. Ikut sahabat Abdullah bin Amr bin As. Beliau putranya sahabat Amr bin As. Amr bin As itu sebelum Islam memusuhi Kanjeng Nabi. Insya Allah. Tapi akhirnya beliau dibukakan hatinya. Terus masuk Islam. Hasuna Islamuh. Terus menjadi sahabat-sahabat yang senior ya. Termasuk barengannya Khalid bin Walid. Mbahe Amr bin As yaiku sahabat Abdullah putranya Amr. As bin Wa'il naudzubillah mata alal kufri, musuhi Kanjeng Nabi, termasuk kancane Walid bin Mughirah, kancane Abu Jahal, kancane Abu Lahab sing musuhi Kanjeng Nabi termasuk Wa'il bin As. Jadi sahabat Abdullah bin Amr bin As bin Wa'il. Iya, tapi diparingi sahabat, diparingi As. Kanjeng Nabi sabar dengan sabar Kanjeng Nabi, ora kena anak, gak kena bapak tapi kena anak sing dadi santri anak. Itu bener arep-arepe Kanjeng Nabi, akhirnya anak yaitu sahabat Amr bin As menjadi sahabat, terus kemudian di era putra jadi sahabat termasuk sahabat sing alim, beliau iki kacek Abdullah bin Amr. Sahabat Abdullah karo bapak yaiku sahabat Amr bin As itu kacek mau 12 tahun yo. Kacek 12 tahun. Jadi sahabat Amr bin As itu nikah itu umur 13 tahun. Saat itu saat masih kafir, itu nikahnya umur 13 tahun. Jadi kacek karo putrane karo bapak abah iku kacek 12 tahun. Kacek 12 tahun. Jadi sampai istrine iku ditakoki sahabat Amr bin As. "Mbak, bojomu piye, Nduk?" "Bojone kula nek dalu mboten nate tidur. Nek siang poso." Berarti gak tau dikumpuli iki. Nek akhirnya gak wani, gak langsung negur, tapi ditegur lewat gurune yaiku Rasulullah. Cerita ring Kanjeng Nabi. Niki. Amr bin As, sahabat Abdullah niki ngeten Rasulullah, sahabat Amr. Terus Rasulullah nimbali gak langsung didukani. "Aku krungu info kok ngene, bener?" Ngono. Nggih. Terus Kanjeng Nabi dawuh, "Aku iku wong sing paling takwa. Aku iku wong sing paling takwa ning Gusti Allah. Tapi aku yo poso, yo muka, aku yo turu, yo qiyam, aku yo nikah, ya." Jadi ada waktu-waktu khusus. Maksudnya ada waktu juga untuk keluarga, ya tidak harus melek terus, apa turu terus. Ya, ada waktu tidur, harus punya hak awake. Ya. Jadi sahabat Abdullah ngendikane Rasulullah ngono ya. Jadi nggak pernah tidur beliau. Nggak pernah tidur ya. Jadi sahabat Abdullah bin Amr bin As. Al hadisur rabi'u. Allah alam.